Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu mana karo channel Malgini Keluarga Sederhana. Setiap pendino, setiap hari, maiki aktivitasnya ya kaya ngene pemirsa, ngarit dan ngarit. Ki mau mak lagi mulai ngarit pemirsa. Lagi mulai terus nenes ning ngarep lawangan iki. Di mulai ngarit niku balik nih insyaallah ganti ngarit sapi pemirsa kemang wedhus sing ngerti ngene iki kembang apa pemirsa ketoke enak kemang mae tak gawa pemirsa ketoke apik biasanya duwi pasaran pemirsa yo jadi iki mbah gatel mbora sejenis apa gak ngerti tapi nganu pemirsa apa ki gembuk ketoke iki yo manis pemirsa lho metu aire ketok iki legi pengen tak jajal tapi mae wedi nek gatel pemirsa. Kita berair toh. Ki kembang suwak yo. Kembang suwak pemirsa. Lho ono bijine iki nek dicen kemungkinan yo bisa tumbuh paling pemirsa. Iki mae sengaja pemirsa. Mulai ngarit mae ora adus kek ya pemirsa. Jadi iki mae arep engko sekalian tilik sawah. Soale wis 1 minggu. Mae bar tandur ngantek saiki ra ono udan pemirsa. Jadi ya wis mbuh piye iki ya njaluk dongane pemirsa muga-muga ngempole rowan, mbok srine subur makmur. Jadi gak enak alangan apa-apa ya sing si bagus ya nyingkreh-nyingkreh kono. Ada sing ndi kono aja daerah kene. Maksudnya ya mangan tapi ya aja nyerang sing aneh-aneh kaya ngono ya pemirsa. Sing maksudnya sing rekoso kuwi iki dingengehi kaya ngono. Jadi ben padha krasa ya pemirsa ya. Jadi kaya ngene iki mak arep lanjut ning pasar lambi iki pemirsa. Ning sawah arep tilik tandure. Ketok iki ya wis wayahe idak-idak pemirsa ya, idak-idak tandur. Dadi engko nek enek grimisan ben banyune iso aring. Iso mendhek ning tilake nek dipangan apa ora. Terus iki jenenge kembang suwek ya pemirsa. Kembang suwek apa biji suwek gak ngerti ya pemirsa. Tuh. Apik pemirsa nek dienggo pasaran. Ketok iki dipangan yo ketoke manis banget menter-menter lho. Kan? Iki ku mesti dipakai dolanan sama Dwi. Jadi yo nek ngarit ngerti ketoke aneh ngono ki mak ya tak jupuk pemirsa soalnya engko omah iki eling dienggo pasaran anak wedok kaya ngono. Ngarit wedhus. Kaya ngene. Ganti bedel ning sawah. Sukete karek sakmene dadi kingko mak yo ngarep suket meneh. Iki sing wedhus dhisik. Wedhuse pating serangap. Wis bar tak kei mangan ambek suket pemirsa iki mang padare. Dadi nek enek wedok angger wis bar mbombab dan ngarit iki ganti derek sawah. Wis kaya ngene iki pemirsa. Dadi ora enek enteke. Yo bar yo balik kaya ngene meneh. Soale kesehariane make ya wis kaya ngene iki. Ning omah dhewe, anak masih sekolah, suami kerja, dadi yo make wis kaya ngene. Gaweane bedino, angger wis bar ngarit, bar mbah, bar masak, ya wis. Ganti apa meneh kaya ngono ndi sing enek gaweane. Balik engko kadang yo balik ngarit neh kaya ngono. Wis iki dadi make arep tilik sawah. Iki mumpung duwi ya urung muleh pemirsa ya soalnya paling ku sedelok engkas. Delok engkas muleh. Terus pemirsa mlaku. Soalnya ya ada sawahe.
Boleh. Ya. Ya ini wis sepi wong banget kan. Lalu ya wis awan. Aturan nek niliki sawah ki esuk ya pemirsa. Iki mau esuk paling Mbak Lina urung buka. Iki bener Pak Yuda wis sakmene dhuwure. Soale wis dekne disiki pemirsa. Engko nek anu kesel nunggu prit. Tandure mai kaya ngene. Alhamdulillah. Sik aku banyune pemirsa. Pengenane ora ketok galenge iki pemirsa, kelep. Sik aku. Berhubung mae kawanan yo mok tilik wae lah. Sik tak ubengane saka kono. Bismillahirrahmanirrahim. Ketok ya pemirsa. Dari bawah ini lumayan seperti tandure nggone wong wis padha ijo. Oke. Dari atas wong kedok iki garapane mak iki sawahe wong pemirsa. Alhamdulillah walaupun cuma menggarap. Seagung. Oke. Kita mene dikarak tapi diben bosok. Oh, galenge jebol pemirsa. Soalnya tikus. Iki gak gelem sapine. Wis. Iki wis garing. Mesti kono garing pemirsa. Wis pemirsa iki wis mae wis tilik sawah ya pemirsa. Wis tilik. Wis soloke ya isih nek banyune. Soloke wis ngisor garing pemirsa. Ora sida tak ida-ida. Wah, kian mae ya wis kawanan pemirsa. Marai bapak sik ngaris sik dadine ya ngono mau. Kayak ngene. Lagi urip pemirsa. Umur 1 minggu. Pas 1 minggu. Setu pendak setu pemirsa yo.
umum. Wis ra ngono wis tilik sawah. Iki mau pitike mae padha mara anggere mae mulih ki ngene iki. Ngerti nek ndarane mulih lho melok godak. Jaluk mangan soale. Padahal besok iki wis dikeki mangan. Alhamdulillah pitike mae wis lumayan. Kae soloke ning kono. Bar tak saponi kae duweker-eker neh. Wis nglumpuk. Nglumpuk kae nglumpuk. Mbok disekeri apane ngono kae. Wis nglumpuk to. Nglumpuk pemirsa. Sak mono-mono wis duwe adi 3. Mau ya pemirsa videone mae dari mae aktivitas mencuci baju sama ngarit terus niliki sawah. Jadi emang niliki sawah soalnya ya wis kawanen. Di mae yo gak jegur pemirsa. Alhamdulillah banyune cek agung. Dadi yo wis ki mau langsung mae balik kaya ngono mok colik lho. Kumbane mae yo sakmono kae. Jadi tiap hari lho pemirsa. Wis yang penting diparingi awake sehat walafiat ya pemirsa. Jadi ben ya semangat lah terah penggaweane wong wedok ki apa ya pemirsa ya kaya ngono ki mau. Wis tak tutup sakmenae videone mae nek salah ngomong tingkah laku perbuatan keluargane Malagini family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mae kabeh terima kasih yang sudah mendukung mensupport Mae sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyok banyu kali agung koyok banyu segoro. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, jalali di like, di komen, di subscribe, ditutul abang-abange ben iso ngikuti channelnya Malagini family.